Iki tak ngatur ke sinden ku sing jumbo-jumbo loro iki no. Iya. Sinden jumbo. Mbak Ayu karo Mbak Tatin. Oh iya, ben jumeneng ning ngarep. Iya. Sing gedhe-gedhe mau do gojek wae mangan, gojek mangan, gojek. Ya ora dadi ngopo. Heeh. Ngono nek ora omong ya merem. Ayo wis. Ya monggo. Monggo Mbak Ayu. Aku suarane mak. Suara mic kuwi mic dipindah kok. Kan nek suara rangkepan. Suara napa? Ora apa-apa. Kuwi senengane genah-genahke ana wong ngomong kok digenah-genahke ora. Ya tak genahke. Sing kabar waso, Pak. Ya, siap. Mugi tansah sehat. Amin. Kuat le momong anak buah. Anak buah sapa? Lah duwe ora? Iki anak iki maksudnya kanca-kanca iki apa? Nggih. Iki arep tak bubarke kok iki. Lah kang napa? Akar ganti anak buah aku apa? Iya. Ya ora apa-apa. Ganti buah anak. Heeh. Tak bubarke. Iya. Nggih pokoke mugi panjenengan tansah sehat. Amin sing dijaluk pancen kuwi. Nggih, sing penting sehat. Ha iya kok ya sehat to kene ora ndedep. Ya ora nek sehat bisa golek duit. Apa mung arep gleleng tok, awake ting pethikol ning ora iso tuku rokok. Ayo cilok to. Sehat, pokoke lancar rezekine, sehat lancar piturute. Kale le pelit disudo. Piye muni piye? Le pelit disudo, le galak disudo. Kuwi lagi enak tak rasake omonganmu lho, Din. Lah nipun tah? Ngucapke selamat ulang tahun kok entek-entekane le pelit disudo mbok le omong pelit ki uwis. Anjenengan pun sak niki pun tua to. Juk ngapa? Ya nek tua iki ya semeleh lho pikirane rasa mikir aneh-aneh, rasa mikir. Justru tua iki ana hubungane pelit karo ora. Lah kok sanget? Lah aku ya butuh dana besok hari tua aku to, butuh nyelengi. Berarti mas saya pelit. Ya nek iso. Ya nek kowe ora cocok ya bubar ora usah dadi anggota aku. Lah wong kok kandhane-kandhane wangkale ra jamak-jamak. Ya men aku nek karo sinden siji iki jane ora teko seneng kok no. Iya. Lah ngapa? Ya kowe iki senengane sing ngonceki alaku ya kowe kuwi kok. Mboten ngonceki, ngomong apa benere? Ora ngomong apa benere. Saiki endi ana dalang nyuga wiyaga latihan nganggo gule kobis. Nek ora cangkemmu ora ana to. Lah nyata nanti mau bengi nek ana sapa ana sing bengok sembuh mbli kelir tong sengkep wis. Wah. Keloro-loro aku. Ya sesuk rencana diiyakan gawe tong sengkopis. Tak undakke sesuk. Hari ulang tahun iki tak undakke. Undakke napa? Sesuk-esuk ora ujar ora kaul kanca-kanca kabeh mampir pom bensin. Ha iya. Kok pom bensin? Anggemmu kan mampir rumah makan. Ambo tak anggo mangan dhewe. Mampir pom bensin nguyuh bareng-bareng. Ya aja lara ati aku entuk duwe juragan atos ngene iki aja lara ati kok. Nggih nguyuh bareng-bareng nguyuhi sapa? Lho ora atos to cangkeme. Kuwi karo juragane ngono kuwi. Ah ora apa-apa ning sinden to. Biasane nek ulang tahun niku kok dipiuri apa-apa ngono lho. Ha iya, dene mang apa? Jeneng saya ulang tahun lho tak nek ndok ngono barang kan ndok tepung terus bareng. Aja, aku wis duwe ndok. Wis ben iki tok wae rasa golek ndok liyane wis iki. Kowe pengen ndok ora yuk? Heeh. Pengen ndok. Ndok apa? Nih kok kan ndoke Pak Seno. Duwe napa, Pak? Duwe. Pinten? Loro. Ke ndok apa loro iki? Ya mengku ora netes-netes tak ngrem ya ora netes-netes. Tak nggo mengkurep ya ora netes-netes. Mbuh, iya. Ayo, piyai loro nembang apa? Wis rasah anu wis pokoke tambah umur iku nek cara aku malah sudah umure. Iya. Dadi yo kudu ngati-ati le nggo awak. Iya, kudu ngati-ati le matrape pas rawungan lan sak piturute. Ngono ya, Mak. Heeh. 37 no. Umurmu 37. Lah kok aku yo mbuh kok dadi masa mudaku kok gelis banget. Iya. Saiki wis dadi 37. Ning aku tetep rasaku isih 28. Ha iya. Mangga. Nggih, enten pamundhutan apa, Pak? Oke, rembulan iso apa kowe nyanyi rembulan? Rembulan, aku datang.
iya iki nek ora nganggo iki foto ora iso. Monggo saloro kompromi. Napa? Liwong. Sing penting ganteng. Ayo. Nggih, apa yuk? Ngarani apa? Liwong ae. Oh nggih, liwong, Pak. Yone nganggo dibawani sing pelok-pelok ngono men kepenak. Liwunge kan liwung lagu-lagu keras sing alus-alusan ya men iso dimindhaketke para sepuh. Iya. Oh nggih. Apa-apa? Mikir napa? Heh? Mikir napa? Ya mikir umure saya tuwa kuwi rak ya perlu dipikirkan kok. Iya. Ora usah dipikir. Cerak ya tambah tuwa dhewe. Heeh. Wis kudu menep iki. Nek iso. Heeh. Yen wis madang. Jenen asing udhar napa? Ora wis gak wis. Rina lemu-lemu joget sing semangat. Ya. Men metu kringete men gajine sudo. Ora cawe dok kok cengele mlentung kaya sapi. Endi ta ora duwe cengel kok. Aku kuwi mburi kuwi. Cengel ya duwe ning ora mlentung. Ha kuwi kok saking lemumu saking kebangeten kok ya mboti sudo. Ya. Nyudo piye? Ayo cah olahraga men gajine iki kobong.
Ngono ya, Mak. Nanti ora ketok dhisik ngarep dhisik mburi. Ya ketok, maksudnya ya ora iso bedake ngarep mburi. Ya daging kabeh kok. Iya. Ya mesti ana bedane. Ya mbuh bedane kon apa ya. Bedane apa ya? Dadi liwong atiku. Ya. Atin jak omong cerewet bae. Ya, mangga ya. Wong wedok panganane kroto ya wis ngono. Kroto kaya manuk. Ha iya. Yo. Den kok piye? Aja banter-banter, Mas. Ya. Alon-alon wae. Wis seneng sing banter apa piye? Kewan le ngubahke. Aja kebanteran. Sone arep banter latihan sikik ya. Ayo saking semangate sing ngendang kok ya. Lah nggih, katane weruh sing lemu-lemu ngene iki dadi ben semangat karepe nang sing lemu ra iso joget. Ya mulane belajar kok ya. Iya, niki nggih belajar. Seko alon sik nggih banter. Eh, Mas Denko? Jak omong kok malah. Ya, karang jek enom. Ya. Mangga. Wis pas wis semene iki mau iramane rada. Lah piye to? Kleru boleh omong. Ya ora kok ya pas kok ya bener. Lah wis pas ta. Dijogeti ya temonjo. Parjo ngopo parjo? Ayo. Nenono.
sinden-sinden sing bekas kenek ngene iki ya. Lah napa? Ana nek bungok yau, woi yau. Nganti suarane sing nendang ketutupan. Yo. Semangat sing semangate. Nggih, bener ya semangat ya pancen kudu semangat. Iya. Ya. Sarapan. Diaturake liwung karo lagu-lagu sing padha disuwun karo bapak-bapak sing padha lenggah no. Ya. Karo para pemuda-pemuda Karang Taruna ya wis diaturake. Ya mawono sing nyuwun rembulan. Kuwi nek nggon nganggo gamelan tok pancen ora iso diunekake mergo ora kabeh lagu iso mlebu ning nggon gamelan kono. Ya. Ora nggawa kibot kowe, ora nggawa sing ngibot abrak bis. Ya. Ngawur lho senengane ora sing ibot isih melek ngethuk ngono kok. Heeh. Iya.